ngene. Ngapa? Golek mie ayam ya? Ora. Aku arep takon, Det. Takon apa? Iki mau sing ketok goblok dhewe aku. Ngapa? Sing dirembuk ki mau duber canthoka madidang ana kowe mbiyen ngaku digdaya musuh Kurawa nang yen mungsuh karo Sengkuni ora bakal kowe menang. Werkudara, tuwane tuaku pengalaman sugih aku. Ripalungguhan iki aku bakal ngatonake kaprawiran sing bakal gawe kageting jagat. Tan wurunga kowe bakal sulung mlebu geni. Utuk marani sunduk. Kowe tanding karo Sengkuni tak ngibaratake wedhus prucul ngadepi singa barong. Timun mungsuh duren. Timune kowe durene aku. Timun cebloan duren rasigar merapat tak guroni batangmu. Kowe tanding karo aku tak ngibaratake tomat mungsuh duren. Apa? Tomat mungsuh duren. Tomate Kowe, durene aku. Aja kok keceblokan, kesenggol wae mecotot nyawamu. gak bahaya ta? Tembungmu le sugale kasar kaya ngono. Kowe aja gembilo sirahmu, aja gleleng pacakmu. Ripalungguhan iki tamat sejarahmu. Pirang-pirang lelakon Pandhawa Kurawa Kesruh Pandhawa Kurawa rarukun merga ana racune sing jenenge Sengkuni. Ora ngamarta, ora ngestina. Ora karang anyar yen perlu wates pisan anggere nek Sengkunine mesti rarukun. Dina iki unduwen tanturamu dhewe. Wong apa? Ayo. Dekengane pusat to. Ampuh tenan. Ampuh apa? Jenggelek tangi maneh. Sengkuni mati lakon apa? Ora bakal aku iso mati. Mergo saben-saben mati mesti tak sumet neh terus banjur tak akep. Kowe kecilik musuh aku Werkudara sawangeni Sengkuni ora mudari. Ayo. Ayo le sawangeni. Ayo. Tak nalarmu.
Ngak. Ah. Mudar kowe. Saiki mudar tenan kowe. Jangkrik semute akeh men. Wah, iki cewek, cekengane pusat tak dilawan. Kawon. Aku sik wareg moh rawon. Kawon. Rawon ora. Jenengan niku kawon. Kalah. Mungsuh Sengkuni niku. Iya. Mongko sampeyan mungsuh karo ratu-ratu yen perlu buta raton paribasane niku mesti menang. Musuh Sengkuni kok iso kalah niku pripun? Sengkuni ulet nyawane. Mboten dipresto to? Nesu kene lho jak jagoan nesu ora. Kene lho rokokmu apa? Aku dikorek. Dengar ora. Presto. Kok iso kalah niku lho? Peret nyawane. Dioli no. Ndak pundi Mas Doro? Badhe ndak pundi? Bos aku kon muni kadengaren. Melu ngopo to iki? Senengane ora. Angger kalah terus ngawur ngono kuwi senengane. Bola bali Sengkuni mudar, pipane kuku Pancanaka ning jenggelek urip meneh. Sinten niku? Sengkuni. Ora mudar-mudar malah jengklekan kae. Masih to? Yo. Tenane. Nggih malah sel nika teng mriko ana. Lho joget gubuk asmara. Jane kok. Terus pripun? Dadi niki enten lakon enten sejarah Bratayuda lamun to Werkudara kalahe karo Sengkuni. Aku bingung. Mboten map to? Ora. Angkes. Nangkis sok telat. Kong. Nun. Pakmu neng ndi? Ayah. Yo. Ayah sinten? Ayah Semar napa Ayah Sukron? Pakmu Semar Badranaya. Ken pripun? Kon rene neng ndi wonge? Nika ndodok teng kali-kali udut nika. Kon rene. Pak, ya ampun kuwi ndodok ketemu lho ora to? Aku nggumun ket mau mongko wis kok ora nek swara blang-blung ki. Ya ampun, lah kuwi gedibel ning sarungmu kuwi lho. Ya kok brang-breng. Ah, wis goblok kowe ora toto ora. Langi ora. Timbali. Sapa? Ndara Werkudara kae. Wonten dawuh Gusti kula ingkang bagus lan prasaja satriya ing Jodipati Prateng Wisma gandengane udu kuwi Pak. Hah? Udu kuwi? Udu awet ora. Wis nang apa butuh nembang kleru terus ora seneng. Lah mesti nem sapa nyono piye mau ora seneng. Aja dipaidu pisanan. Ngono direwangi ra mulih ora. Semar. Sengkuni niku Seng? Yo. Ora mudar-mudar.
Saben-saben nak tibane kuku, mesti kacamata. Tontonen endi daya apa? Petruk, nyingkira aja ngedang-dangi aku. Nggih. Mriki ya, Pak. Iya. Penjing langit kelap-kelap katon ler kincanging alit ritang mawe kandrung saparang katelu ukir moyang mayik saparenging. Edian tenan. Apa? Gambange aku. Kira sengkuni piye ngono. Sakniki kula sampeyan kula jak ngeling-eling lelakon sing kawuri. Nah, iki ben apa lakon aku tak melu ngrungokne ya, Mario. Ben ngerti aku. Ya rungokno. Sampeyan kelingan apa mboten ingkang Eyang Saptawarga Sang Resi Wiyasa rumiyin kagungan lenga. Lenga bulus, Mas. Utuh. Ngaliya golek mie ayam ngono. Ora. Ngane ora. Iki mlebuk lakon lho ora. Aku iki mung takon kok endet ora. Lengotala. Lajeng lengotala kala wau kangge rebutan para Pandhawa lan Kurawa satemah lenga kala wau kutah wonten ing Jrambah. Mongko ngapa to sebabe Pandhawa lan Kurawa kok rebutan Lengatala? Merga dayane Lengatala niku lamun tok awak menika kalepetan utawi kawratan Lengatala. Niku badhe tinatah mendhat Jinara Murup dipun tibani pusaka menapa kemawon boten badhe tumama. Mongko nalika semanten sasampunipun Lengatala menika kutah wonten ing Jrambah kalih Patih Sengkuni lajeng kangge gulung. Tegesipun wiwit saking pucuk rambut nganti tekan jempol sikil awake Sengkuni niku kawratan Lengatala. Mila mboten isa dipateni ngangge gaman menapa kemawon. Akan tetapi bahasa Indonesia ora. Wonten sebagian awake Sengkuni ingkang ndelek mboten kelepetan Lengatala. Ning ngendi? Mapan wonten ing dubur kacang ijo. Du. Golek mie ayam ngono ora? Ora, Pak, takon, Ndet, takon, Ndet ora. Dubur niku cantruka. Cantruka ya apa? Sampeyan cah enom saiki ra mudeng meni. Wadidang. Sing didang apa aku ndandakne kok. Tuku mie ayam ngono, tuku mie ayam. Tak sangon ya. Aku takon, Ndet. Dubur cantruka wadidang. Malah ra mudeng aku. Lah lek ramene ra iso mbisiki. Ah, gendong. Ah, ngoten. No, Pak. Waton nggon niku wau jenengan tibane kuku Pancanaka ora mati kula mangwelehke. Ah, apa mau. Ngapa? Golek mie ayam ya? Ora. Aku arep takon, Ndet. Takon apa? Iki mau sing ketok goblok dhewe aku. Ngapa? Sing dirembuk ki mau dubur, cantruka, wadidang, ana. Segah ngono. Lho, nganti nang ngene lho. Jak jagongan nang kene kok iso ora. Segah oleh ngono kuwi. Lho, aku takon wong bodho iki jenenge lak yang sing apik takon men ra bingung. Sing jenenge wong takon adile lak kok wangsuli ngono lho, Ndet. Iki mau apa dubur ki apa, cantruka ki apa, wadidang ki apa? Kuwi kawruh luhur.
Luhur apa asar? Luhur. Kok nyandi to kene lho, ning kene lho, Ndet, ning kene lho. Aku takon wae, ngono lho. Kuwi kawruh luhur suci. Suci Ovita Dewi. Aku ngalih lho. Aja ning kene ae. Urung der ngalih ora. Hes, mah. Iki akar nyekseni Ndara Werkudara kaya apa le merjaya karo Patih Sengkuni. Oh, sena. Aja ning kono senenganmu. Senenganmu. Sing dirembuk apa iki mau? Kawruh iki sejajar karo kawruh sangkan paraning dumadi. Edian. Bae kancane Jumadi. Sangkan paraning dumadi nyuk. Ya cerot. Iki angel. Yen pengen krungu kawruh iki syaratnya kudu tapa, kudu poso, 7 Senin, 7 Kemis. Lah liyane kuwi renek tebusan liyane. Ana mahare. Mahar Ya, piro? 200.000. Lek aku meneh kowe dhuwit 200, Mengko tak bisikke kawruh luhur kuwi mau. oke, siap. Nyilih dhuwitmu. Lho piye to kowe iki? Karep ngene aku nyilih aku iki lho, goblok ora. Aduh, enggak. Ya wis ra apa-apa 200, ra apa-apa. Iki janar tak tuku mie ayam lho, Mbak. Ikhlas ora ra ikhlas rasa. Ikhlas dan kawruh luhur. Mosok Semar ngerti, Perkudara ngerti, kowe ngerti, aku ora ngerti dhewe tok goblok dhewe aku ora. Nya, ikhlas. Tulus budiman. Ya. Nang, ini ngangge eling-eling ora? Rasa. Bisikno, Megeng napas. hop. Wis siap. Bakal lak wisik tenan. Siap. Tak bisiki. Siap. Lek ku ngempen napasku arep jeblok entet. Kok suwe men? Lah lek ra suwe ra marem aku ora. Ngeblong kowe ora. Sida ora. Sida metu 200 ra sida, 200 lho. Bisikno marang ing wong. Ya. Megeng napas. Oke. Siap. Yap. Silet. Kaki. Mrene kok kaki. Iki mau dhuwit 200 masa gur entuk kuwi. Kebangetan kowe nakal biakat kowe ora. 200 iki nyambut gawe 2 dina lho upama dadi tukang. Masa gur entuk kuwi. Lah 200 iki biasane entuk sandini lho. Lah mau sing dibisiki Semar mau ya kuwi kok ya ora. Masa kaki kok seda? Ki mau kuwi serius e? Mbok 2 4 rius ya kuwi. Ya ampun. 200 iki entuk mburi. Kebangetan kok yang ngono kuwi. Rasa. Ah! Hei! Nah! Ini. Ah! Ya, Ayo berbicara. Arek gak apa ya berbicara. Wah, Petro. Non. Sing endi? Ya ampun wis anak-anak telu ora roh nggone lho. Kebangetan kowe masih ora. Ah, semrawut.
Lah niki jarike mang silake sik no. Silake no. Mboten ketok. Nah, nile. Pun mesem dheke. Wonten nggih niku mang tibane kuku slem ngoten. Endi mati niki, Mas. Ade Werkudara arek kok kapake aku Werkudara. Kowe iki satriya ning cacakamu kaya dudu wong prawira ya gene aku kok konoke. Oh nggone kanistan nggone wong sing ora ngerti karo tata krama nggone wong sing reget. Kowe tumindak sing kaya mengkono cetha lamun to ninggal karo kautamaning satriya. Alah kesuwen ndang blus ngono lho. Selak isu ndak konangan bojone. Pirang-pirang lelakon Pandhawa nungsang jempalik dadi wong buangan, dadi wong alasan, dadi wong poporiman. Merga saka kelakuane Patih Senggunik. Dina iki karma pala sing nekani. Ing kene dalan patimu. Malah motor jipi ora. Kang, enape Kang? Wambumu kaya waok. Pancen ning Bratayuda ora tau adus kok Kang. Endi dhuwitku 200 mosok 200 mung entuk kuwi. Kowe ambumu kaya waok no. Njaluk minyak wangi sapa to sapa no? Sapa sing nggawa? Ndara Werkudara nggawa minyak ya. Masa ya njaluk kok. Entuk apa? Entuk. Gus. Nyuwun minyak wangi kaya Petruk. Ya. Sik. Rek kaya tau mambu ya. Meleh dan meleh. Aja meleh. Meleh. Aja. Sik. Ambune kok bau relaksa. Meleh dan meleh. Aja. Enggak. Sisan kasang. Sik. Jangkrik nakal banget ya. Masalah jumbleng Bang. Tan mau kelangan dhuwit 200 aku entuk ya kuwi neh ora. Senengane ora. Aduh. Aku wong suci. Sengkuni wong utama. Aku wong jujur. Sengkuni pejabat sing luhur. Aku wong becik. Aku wong resik. Aku calone swarga. Aku carane swarga. Swarga jahanam. Ada ya.
kadi karunaning kaswasi aneng marga memalatgung kakangku Yayi Werkudara piye? Aku wis mula sara nganti sekarat patih Sengkuni nyatane ora mudhar. Matine Sengkuni mengko ana pacangane lan ana wektune. Anggene ngumbar maksiat, ngumbar kanistan, ndeder dosa bareng karo Ratu Ngastina Duryudana. Besok matine ya bareng karo Jaka Pitana. Banjur Ripalungguhan iki piye? Ripalungguhan iki wis surup surya, sawangan sengenge wis tunggang gunung ana jagat kula. Manut pranatan Bratayuda kudu ngaso, Bratayuda kudu leren. Ndak sawang Ngastina mung kari siji ya kuwi dedengkote. Si Duryudana sing isih meger-meger. Kula kang mangkono ngibarate wong gegawa, si adi ora saya enteng parandene malah saya abot. Merga gelem ora gelem sesuk-esuk si adi bakal tanding karo Ratu Ngastina. Ora bakal aku megah, ora bakal aku gigrit. Bagus. Ngaso sawetara nyuwun marang purbane Hyang Agung. Muga-muga para senopati prajurit ingkang gugur ana madyaning Tegal Kurusetra antuk kamulyan jati ana ing kasuwargan langgeng. Matur sembah nuwun Petruk ingkang sowan wonten ing Padepokan Kalimasada ingkang mapan wonten Laladan Wates ngalian Semarang. Mriki niki kabupaten apa kota nggih, Pak? Kota Semarang. Mila watesipun lak kelurahan nggih, Pak nggih. Ha nggih, matur sembah nuwun. Nalika wonten ing YouTube pau wonten ingkang kepareng memberi masukan menika mboten kabupaten Mas Dalang ning menika kota Semarang. Nggih. Tur menawi sowan wonten Semarang lan ngaturaken tembang-tembang Semarang kadosta niki wau lan ugi sampun dipun aturaken para kadang-kadang paranggana lan ugi kanca-kanca wiraswara wiwit sonten menika rata-rata karya besar dari kota Semarang merga piyayi Semarang kagungan Sang Maestro Dalang nenggih pepundhen kula ing sampun murut ing Kasidan Jati Ki Narto Sabdo. Ingkang rumiyin menika lenggah wonten ing Jalan Anggrek, sakmenika sampun sumari wonten ing Laladan Bergota utawi Berguta. Nah. Mongko Kinarto Sabdo telah mengukir sejarah besar wonten ing jagating pedalangan lan ugi wonten ing karawitan. Banyak karya-karya beliau yang masih eksis, masih melekat sampai pada saat ini dan digunakan oleh para generasi seniman untuk mengibarkan bendera wayang dan juga karawitan. Mila menawi saking pamanggih kula, Semarang menika mboten namung kota atlas, ning kota Maestro Dalang itulah Semarang. Menika. Merga pancen ya Kinarto Sabdo menika yen ngantos sak menika dereng wonten tandingipun dereng enten. Karya-karyanipun menika luar biasa, watah tur sae sedaya, mboten namung lagu-lagu nanging ingkang magepokan kalian garap pakliran adegan menika karyanipun Kinarto Sabdo menika kathah sampun dipun cawisaken kalian Mbah Narto. Wayang arep gawa ning ngendi, arep model garap piye menika sedaya sampun wonten referensi lan sumber-sumberipun inggih saking Semarang mriki. Nggih. Sembah nuwun, sembah nuwun. Wingi sowan wonten ing tengah kota Taman Indonesia Kaya menawi rumiyin menika naminipun Taman KB. Wingi sak menika kok balik teng Semarang melih wonten Laladan mriki matur nuwun dene para tresna budaya mliginipun pepundhen kula Bapak Abah Sakur Pajaratan ing sampun kapareng mitados dumateng kula nalika jagungan sonten wau kula sampun nyuwun prisa kenging napa Pak Sakur kok mboten nimbali dalang-dalang ing sampun senior menika mongko yen acara suran menika ingkang trep lak pados dalang yang kebak piwulang. Nah,
panjenenganipun kepareng ngendika sing ndamel kaget ing manah kula lan kula menika mboten gagas babar pisan. Menika jebul wonten sambung rapetipun kalian viralipun dalang gaib. Nah, saderengipun pandemi rumiyin mila lajeng dipun lacak kalian Bapak Sakur lumantar YouTube, lumantar medsos dalang gaib kuwi sapa. Manten sowan wonten laladan Krebet Pilang Kenceng Madiun. Niku kujane kula mung ndonga kalih purbane Kang Kawasa, ndongaaken para luhur ingkang lenggah wonten ing mriku. Ning parandene merga anane media sosial sing sangat cepat, akurat dan juga bisa menviralkan adegan atau peristiwa yang ada, mila lajeng nalika semanten menika viral. Dalang gaib menika nalika semanten menika mboten salah menika sasi Januari. Lajeng Maret 2020 kula sowan wonten ing laladan Banyumas. Dalam rangka hari jadi Purwokerto mriko ya merga kula sing dipun paringi titel dalang gaib kala wau. Lah, jebul ana hikmahe. Sakwise Januari kula kondang dalang gaib, lajeng Maret kula timbali teng Banyumas. Bar niku terus April kok pandemi. Pandemi para kadang-kadang seniman mliginipun menika sedaya sami ngaso, sami leren. Tak kira ya mung setahun, bae kok 2 tahun. Weh lah, kliwat 2 tahun setengah. Lah dalah. Ngantos pinten-pinten tahun nganti para seniman-senimanne sami prihatin wong nyatanipun le golek pangupa boga menika menawi dipun tanggap tiyang menawi wonten keramaian kados mekaten mongko sedaya rumiyin menika dipun stop kedah ngaso kedah leren. Ha nggih. Ning nggih menika kula percaya yen petenge niku sampun dedet, jam 12 bengi sampun dedet, jam 1, jam 2, jam 3, jam 4 niki mangke padang ndang teka. Alhamdulillah suwene ora kurang saka 2 tahun setengah sakmangke sampun dipun bikak lan pandemi corona sampun sumisih sampun minggat sakmenika bebas anggenipun seniman nyambut damel ngibaraken budaya wujudipun wayang karawitan reog lan sanes-sanesipun matur nuwun. Kanca-kanca waranggana ingkang sowan wonten 7 nalika sonten menika dereng sempat kula kenalaken setunggal mbaka setunggal mongko waranggana menika babaku tumraping pagelaran. Sok-sok menika para penonton pengen pirsa ke janjane jenenge sapa, daleme saka ngendi. Nah, ngoten niku. Mila mumpung menika wonten wekdal kangge ngasuh sawetara, para kadang-kadang pengrawit sing wiwit sore menika sampun baleh adus keringet. Nah, piye lho Bratayuda pancen. Waranggana ingkang sowan wonten 7 ingkang jawi piyambak menika Mbak Lia Sundari. Aslinipun saking Ngayogyakarta Laladan Bantul ning sampun hijrah wonten Laladan Ngundaan Sragen. Nah, mriku cedhak Dung Banteng mriku ginarwa dening kadang kula dalang nenggih Ki Aji Tanda Utama, dalang get, dalang sabet, dalang semu saking Laladan Ngundaan Sragen. Nah, wingi nalika wonten ing Taman Indonesia Kaya Mbak Lia kepeksa pamit amargi ingkang kakung ngasta piyambak mongko lakone Sri Kandi Banjaran Garap. Nggih kula bareng ngoten niku malih percaya Mbak Lia tidak ada namun Mbak Tuti tetap cancut gumregut penuh dengan semangat ganteni Mbak Lia. Tenan enggak. Bareng metu mijil tembel niku dhek lamun sira tumati prajurit. Niku malah bawa iki ora. Nggih. Ndelalah bukesi gerok ngantos sepriki nyuwun pangapun dereng mantun. Wingi niku walah sing ngewati nggih Mbak Tutik niku. Lha jan bareng diculke ngoten anggere strutur ngoten pah suarane iso miring-miring. Luar biasa. Mergo ngancing serpek 6 bareng dhek melu miring ora. Mboten. Nek kula garapi terus ndak mangke mutung mergo Mbak Tutik menika peranganipun waranggana madang karang yang paling setia, jarang sangat pamit. Nah, menika pamit sok pol-pole tanggal 6 likur ya Ti ya. Selawe apa 6 likur? 27 28. Oh nggih, mboten apa-apa. Nah, nggih. Mergo ya pancen dados bintang tamu. Lho kuwi. Waranggana Madangkara menika menawi anu ya nampi job bintang tamu. Teng mriki kita sinden biasa Mbak Tutik. Ning menawi wonten Laladan Medion Ngawi. Wah, menika sampun dados mantasaning para waranggana. Menawi wonten klenengan utawi campur sari menika wiwite jam 09.00 esuk. Mbak Tutik menika rawuhipun mesti jam 2:30 sore. Men enek bedane antarane penyanyi asli karo penyanyi bintang tamu. 2:30 rampung, campur sarine dhewe lagi teka. Niku akhire usung-usung genjot. Mboten, Ding, mboten. Wah, Mbak Tutik rawuh mesti
para hansip-hansip lho. Bri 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 wir. Mbak Tuti teko, Mbak Tuti teko. Saanane seniman campur sari kalian penyanyi sedaya sami tiarap nika. Nyembah sesedokan, tangane grayah-grayah golek watu bandemke. Menika saking laladan Widodaren. Dusunipun Kauman Ngawi. Nah, menika Mbak Tuti Trihastuti Retnawati. Lho, menawi wonten IG menika naminipun Mbak Hastuti ngono kuwi. Gah dhek ngakoni jeneng Tuti emoh. Hastuti, Hastuto. Kalajengaken ingkang nembe nandhang ruga. Menika. Kula menika bejo kula duwe bojo sinden apik, sinden kondang parantene angger pas radang pas gerok ngoten niku iso sasen. Kula hitung pun 10 dina, kula wau sampun matur kalian Pak Sakur menika kados pundi, Pak? Nggih. Wau sampun dipun paringi piranti kalian Pak Sakur, mugi-mugi sak menika mangke dados sarana ngantos dalem, mangke Mbak Kesi menika saged seger waras suarane gandang kumandang melih. Merga mbiyen kondang dados bledhek Tulungagung. Oh, niku. Nggih. Lek pas giandang kuwi lah suarane bianter. Petruk lagi omong ngeten langsung dhek Pak Petruk langsung ngoten niku. Lek niki mung bungkem 1000 basa. Nggih, napa-napa. Kalajengaken menika Mbak Diajeng Candramulya ing saking laladan Kerek Tuban cedhak laut. Nggih. Menawi jagongan janjane suarane niku lirih bocah niku. Ning anggere wis ngokop mik, wah. Remik kok kaya nganti roh apa ae. Bianter sewantenipun Mbak Diajeng menika. Elok luar biasa. Gandeng Sasi Sura menika jarang enten piyayi kagungan kersa mila cokekane rada suda terus saged gabung kalian Madangkara. Matur nuwun niki anak kula wedok nggih niki. Niki kalih garwanipun Mas Wijasena menika saged palakrama ingkang njodokaken nggih Bu Kesi niku. Niku. Ngono kuwi. Kalajengaken menika Mbak Birgita Ayu. Haryanto. Saking kota Tahu Kediri. Tahu menika wonten tahu naminipun tahu takwa, tahu kuning. Menawi para warga masyarakat ing Semarang menika kok liwat dhateng alun-alun Kediri ngoten, teng Klenteng Kediri terus Waler ngoten niku kathah menika ingkang sadi tahu takwa. Tahu kuning nika. Kehebatane tahu kuning niku dipangan entah ya enak, digoreng ya enak. Riyen niku Mas Prei pas kula ulang tahun rekake kali Mbak Birgita niku digawake tahu. Monggo Pak Dalang menika tahu kula. Tanpa kula kumbah, tanpa kula goreng. Langsung kula glak-glak. Waduh. Nyunyur para kadang. Menika tahu takwa. Kalajengaken menika Mbak Nimas Ayu Winong Nawangsih menika saking Kota Marmer Tulungagung. Tunggal sak kecamatan kalian kelairanipun Bu Kesi campur darat. Sameneika sampun rampung anggenipun wonten SMKI nganti kelas 4 lulus menika wis ketombo wis ujian, no? Sampun lulus. Alhamdulillah. Beasiswa apa mandiri, Nduk? Mandiri wong cah kendel kok. Cah mampu kok. Ayo. Matur nuwun. Ingkang mepet kalih kula menika anak kula wedok si Umi Hafifah. Saking Kota Riok Ponorogo. Menika kula kempit-kempit wiwit saking SMP kelas 2. Menika pancen wis duwe bibit-bibit suara yang berkarakter, suara sing apik, suara sing becik. Mila mboten aneh, mboten mokal menawi wonten YouTube mesti dipun tresnani kalian Bu Inah Sumartinah. Nah, niku luar biasa. Nggih. Wau sonten wonten ingkang ngersakaken gatik glinding. Menika kula aturaken langun rumiyin. Monggo Mbak Lia kula nyuwun. Nggih tamba kangen. Mbak Lia iki mergo wis kaya wis suwe ngono ra sindene karo Mbak Lia iki. Monggo cakepane pundi kula nderek arep manu-manuan nggih purun. Arep ingkang pundi nderek Mbak Lia. Monggo. Gatik glinding pamundhut saking Sutresna Budaya. Monggo, Mbak.